repot tapi nendi-nendi gak iso kecuali nek ono sing ape blonjo terus melu nitip. Lah iki mah alhamdulillah pemirsa yo nitip Mbak Kesi ki delalah ki kuwi karo Lek Lam ki Mbak Kesi dikeki bubur kon nggawa. Otomatis kan utang pemirsa yo. Lah Mbak Kesi ki gak gelem. Wis gak apa-apa. Gak apa-apa Lek. Sing Lek Lam ki ngono. Wis wonge senengane bubur. Bubur sumsum kaya ngono. Lek Lam dadi ki wis apal ambek make. Nang grenek bubur, make gak moro ngono ki dititipno ngono mang. Tibake ya utang pemirsa wong soalé titip tomat Lombok kan duite ya wis dipas. Gak ngerti nek enek bubur terus dikon gawa Lek Lam kaya ngono. Lah iki make karepe arep ning gone Lek Lam nek menawa isih rono sekalian karo nyarutang bubur iki mau ya pemirsa. Ini delalah ki mang ya ngono. Mbak Dinda Lastri jebule iki gak gelem dijak rujakan. Mencret pemirsa ndekne peteng iki wis kok make iki lho menawa. Cuma kan nek make kan kemungkinan iku pemirsa mah nek make. Lah Lastri ki mencret wis dijer Dian. Mbak Dian ki wis bujuk mbek Lastri. Wis to gawe rene engko lak gak mencret ngono. Cuma Lastrine sik gak gelem pemirsa. Dadi ya wis lah. Wis gak apa-apa, ora rujakan ya ora masalah pemirsa ya. Wong terah tanggane mak iki ya padha sibuk kaya ngene iki ya. Padha sibuk ngaret, beda karo tangga sebelah. Nek tangga sebelah kuwi wonge kan gak enek sing ngarit. Penggaweane ya mok trimo wis kasare, basa kasare ya ngusek beras, ngusek jagung kaya ngono lah. Engko nek wis bar blonjo buyar kaya ngono. Nek kene gak enek pemirsa. Gak enek jabake bar masak terus budal ngarit. Budal ngarit engko balik muleh isah-isah umbah-umbah bar kuwi adus meneh, istirahat sedelok, bar kuwi balik meneh ngarit kaya ngono. Dadi wis gak enek istilah jagong iki gak enek. Lah iki mang ya ngono. Sing Dian ngejak rujakan. Ayo rujakan kaya ngono to. Lah aku ya muni rujakan ki nek dhewean ki ya gak iku Dut. Kok nek enek bature neh, nek wis do teko, kan muni ngono to pemirsa. Sing Dian muni ngene. Anu yo, engko nek tuku ning Laskar kaya ngono pemirsa yo. Dikon arep tuku buah ning Laskar, soalnya ndek ngenane kan rujakan ki tuku ning warung. Sing tak kongkon yo Mbak Dian pemirsa ndek ngenane kuwi. Wong soalnya ndeke sing duwe motor nyelak nggone Mbak Kesi lah. Ambek jalan-jalan bocah cilik. Kuwi iki cuma sedikit pemirsa, bengkoane cuma dapat 1. Kerupuknya sadah. Yo kemungkinan yo diratani sithik-sithik mang yo pemirsa. Cuma gak koyo nek tuku ning toko Laskar terah pemirsa iso milih dhewe, iso mek luwih akeh kasare sing diakehi ape buah apa ngono pemirsa. Engko cacahe pira ngono. Lah kuwi ndek ngenane iki nanas 1, bengkoane 1. Terus anggure alah antarane sak gambyok. Nek gak 10.000 ya 9.000 lah pemirsa. Kuwi terus karo pir. Wis pokoke ya seger banget. Cuma pas iku gak tak konten pemirsa ya wong cangkeme pait. Nek iki alhamdulillah make wis mari cangkeme wis mulai normal meneh pemirsa ya. Dadi iki engko insyaallah nek gak udan ya sida rujakan. Tapi engko ya sing tak kon tuku ya terus terang Mbak Dian meneh soalé dhek sing duwe motor. Kuwi lha iki mak arep ning gone Lek Lam. Muga-muga isek ning kono ya pemirsa, soalé mang bubure urung dibayar. Sekalian make ambek ape golek gula. Gula karo apa pemirsa telur. Wis muga-muga iki engko ijek ning gone Mbah Su, soalé wis jam 10 pemirsa. Iki mang make bar nyegat bakul tahu. Ya rame padha ngenteni. Wis padha sibuk icir jagung. Enek sing ngicir mbah reno-reno. Gak nggo dhuwitku. Nggoduke siapa awakmu? Hah? Iya. Isek. Nggoduke sik. Oh iya. Ayo Ndra, gak melok Ndra. Ayo melok. Enak Lek.
tuku mang 3.000. Lah awakmu gak kondok. Lho pemirsa. Ya. Iki wis padha nglumpuk. Kok nek gak udan pemirsa ya rujaan. Ben gak bliyur sirahe ya. Mbak sapa? Mbak Nana, apa rana awakmu? Aku engko mulia piye? Ya alhamdulillah pemirsa entuk goncengan iki berarti mak mengko ngene Mbak Nana. Goncengan ke tempatnya Mbak Nana. Saya Mbak Dari mau jemput taksi pemirsa. Lelang wis gawe. Aku sih Mbak Kesi mau. Ayo, hah? Iya. Makasih ya. Konteni. Iki wis kalian tunggune Mbak Nana. Kuwi nek kabeh arek milih tuh untuk grai karo timun. Nanasnya berapa Mbak Nana? Ih, mateng yo. Satu. Oke. Kasih. Sido gak mlaku mae. Tidak jalan. Lumayan ini. Iya, lumayan ya. Golek iki kan iki yo. Wes pokoke gratis. Mang sakjane mae yo aku gak apa-apa tapi sampean jadi pengen ngono ya alhamdulillah. Tok gentekan. Enak-enak. Itu apa rujaan? Pak Soger. Iya. Walah mang nek ro sampean ning desa lak yo ngono mume. Karek wonge tapi ngono ki yo ya. Karek wonge nek mak yo seneng apa adanya. Enek iki wis. Hah? Iya. Kalau dhuwur. Ya ancek-ancek gak gitu. Sempal gak apa-apa ri. Iya kok rak semine. Kuwi dhuwur. Tenan masuk gak tenan nih. Nek gak apa-apa. Iku lho sing Malang rene iku yo. Ya iya. Lah kok kan semine to ri. Ya. Kok lek dhuwure lak kenek, nek ngisor wulet carane ora usah mbok lah. Wes aku yo makasih. Gak mek pelem. Nah, dirujak. Aku merujaan, makasih ya. Tenan lho ya. Heeh. Iya, lemak teles. Karek icir jagung. Ranane anu. Kok rene? Ya gak apa-apa nek rene. Sekalian ambek dolan nek ku ya ora ta dolan. Lah, rene urung mateng sampean. Urung lek iso gek mito. Oh, lek terah. Sik tak jupuke. Longkrah. Aku mangan lek lan gak enek terus wis mulai. Terus aku anu ditawani Mbak Dari. Nunut iki Mbak Nana ngono. Aku lah gak ngrepotno ri. Gak ayo nek nunut ngono lek. Iki tak jepuke. Dadine ya alhamdulillah entuk nunutan. Ya aku tak ora sida masak tahu. Tak masak liyane. Iki mang tuku 3.000 bareng lek tas mau. Rong 3.000. Iki 3.000 tempe 2.000 tahu 2.000. Aku gak mati tempe 5.000 tempe ini siji ae 1.000 aku.
Tapi mentah iki, Lek. Ya tidak ning pasar. Ora ning pasar kok saiki. Ya. Ya makasih ya Lek tak tampani ya. Pokoke tak tuku 3.000 tok lho. Iya. Lah iki terus 3.000 regane mosok manak. Iya Lek, nek gak manak 5.000 Lek aku bathi 2.000 Lek. Iya iya. Iya. Aku mangan gitu ya tak pepes tapi ya wis gak apa-apa ngeli ya, heeh. Iya iya. Heeh. Iya iya. Ah wis mang. Aki mau jane lekmu ki titip ning gene Lek Lam, tapi Lek Lam wis gak enek pemirsa. Dititipi. Dititipi tahu putih ning gone Lek Lam. Nah, berhubung Lek Lam kan ya wis gak ono. Terus mae iki mang ning gone Mbak Nana yo ketoke mang enek ora ya pemirsa. Ketoke yo gak enek mang tahu putih. Terus ini tahune mae sing tuku nyegat ning epere Mbak Kesi mang tak wenol lekmu pemirsa, maksudnya ki tak digenteni kaya ngono. Jadi yo wis mang mae kan tuku tempene 2.000, tahune 3.000. Jadi iki mang digenteni lekmu 3.000. Tak nampani yo pemirsa, iki mang ning Mbak Nana yo mae mesisan soalnya yo stok entek. Iku mesisan nek gak udan pemirsa yo rujaan rai wis karo nanas seneh ben tambah legit. Nang Mbak dari arep ning cepu pemirsa. Jadi yo gak iku wis kingko karek pemirsa. Iki blonjone. Nang lekmu muni, "Lah awakmu masak apa?" Berhubung iki mang nek tahu asine. Loh, tahu asine kok gak katut. Tahu asine wis ketung purung pemirsa. Kok gak ono tahu asine gak klebu. Ketung keitung purung iki. Lho, guys, wis keitung purung jek dicek ya pemirsa ya. Iki mang tempe bosoke bonusan. Jajal tak hitunge pemirsa. Ketoke wis ketung tapi urung masuk ke sini pemirsa. Babar pisan aku ora ndek motor. Aduh nggone. Tuh. 3.000. 2.000. Urung pemirsa. Ah tak jabok pemirsa yo. Ning gone Mbak Nana cukup tahu asin. Terpaksa nyilak nyilak montore Mbak Kesi. Kok yo Mbak Kesi pas wis ning omah bojone wis bar dienggo ngarit. Dadi Mbak Kesi masak. Iki make arep nyambel pemirsa. Tahu isine make ijek dadi make gak perlu masak. Iki dienggo engko wae. Tak sambelno tomat kaya ngono wis sampe tahu. Alhamdulillahirrahmanirrahim.
Terus seng terong sama tempe. Dikasih kecap. Sama tahu isi. Selesai. Selamat makan. Saatnya makan siang. Lagi wayahe Pak mulai pemirsa ya. Jadi makan siang bersama oseng terong, kecap sama tahu isi. Wis kaya ngono pemirsa. Karo ki mung tak sambelno tomat soalnya kedene kok nek nekokno sambel. Jadi ya wis. Nyambel kaya ngono. Wis pemirsa kaya ngene iki mau aktivitas make ya pemirsa, nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malagini Family. Malagini Family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsa Mak kabeh. Terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kaya banyu kali. Agung kok banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Mendung peteng pemirsa. Loh. Iki ketoke wis wayahe udan.